cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Gelap aja. Iya. Ngari. Meniku kowe bar. Narto kowe bengi jenenge. Ya dek bengi Narto. Nggonku ya sering. Ya piye wong kahanane ngene yo. Iya to Pak nek arek awoe. Heeh. Nek wis ngrepe ngene yo. Ya kok gladriahno ya. Ya. Niku kok pari kok jerune kok pari opo? Gone sapa? Engko niku. Heh? Engko kok ono sing tane kuwi kok juremen nengku kuwi. Em kok ora jeru. Wekku sebo. Iku jirang. Jirang ya ora jeru to. Biasane umum to jirang. Iku jirang. Lah iki ngene besane menciri lombok. Nah, Lah iki ngene iki jare apik. kena trik opo ning jare. Ngecel modele ngono kok. Lah ngono dari yo ngono jare jane ya. Ketrak trik ngono ya mangati celuk kok. Lah kuwi Polisi jare ketabrak truk. skuter ngono kuwi lho. Niku kok kepiro perang wit niku kepiro nih. Sing ijo lho Pak. Akeh wae. Iya. Ono lho sing ijo ngono. Ora kuter tapi. Sikir iki puter-puter ya. Nah, iya lho perang wit kuwi le. Ya wae nang tutuk kono, mem gelap. Lah ngono Demarsa winginane cerita mek Dario pano sawah. Jarene lomboke keterak truk. Lah Dario cah salah rungon kebablasan mangkatan dilapor RT sakadane. Jirene lomboke Demasan keterak truk. Oh, RT sakandane rono sak hangsip-hangsipe to. Baru dikandani ya ora apa-apa. Lah wong Dario diapakone. Lah petek ta ngono iki. Yo Dario. Dario iki pokoke urusane gawe masalah tok isine. Musing wong. Lah piye deknane jarene dibaken ning ngomong jare. Wae mok cetek. Aku kok jero. Darung mudeng lho lah endi kok jero cetek iki. Dek iki duwe kali to duwe apa kok jero cetek urung dianggep sing jero cetek iki parine iki gawe sawah mek gawe sawah. Ora di dunung sik urung dunung wis koar kaur murak marik. Gak bingung wong to. Dario. Tas keplek. Nemen Dario iki. Apa maneh sing pakne Dario iki? Kur cerita dek biyen aku. Cerita masa lalu. Jadi cara dek ngono iso dadi bos gede cara nuruti Pak Dene ngono. Sampai ya jare jak Pak Dene bakul sapi. Nah sapine didol. Duwe lah dipek dhewe lah jarene ngono kuwi lah. Macane bakul kok ya didol, duwe ya dintekno. Masane dhuwit karo njolak njaluk. Nek neng sing wis sukses iki kalah bejo. Nasibe wong dhewe-dhewe. Alah, alah. Pak Dario. Ya bener, kabeh iki bejo dhewe-dhewe. Duwe nasib dhewe-dhewe. Tapi wong kan ya ora roh to nasibe piye, bejone piye. Lah ya diusahani kuwi to sing bener. Ngono nek dikandani ngono ya bantah jane Pak Dario. Ya diusahani sik. Rata-rata wong sing sukses ya berjuang.
membuahkan hasil atas rahmat rindone Gusti Allah. Ayo ngono to mestine. Jenenge doa dan perjuangan. Ayo ngono to. Yo Pak Dario. Nah iki yo ngono Pak Dario iki. Cerita terus. Walas ini aku yo melok icir lho. Lah ngono ape mek yo ora oleh. Ayo mek iso dicekel ape. Sing nunggu mandor mantri yo nyekel. Ya padahal yo icir-iciranku dhewe lho. Ya keparat ngono iki, bocah niki. Lah wong pancene wek tanah perhutani dhek icir iku wong karo icir jagung ya. Wis carane ngono kuwi, jare wis gedhe mau dititik. Jare icirane dheke. Wo, yo Pak Dario. Halah, katok rasa. Nah ngono bareng ngono wis nekakno polisi perhutani kuwi karo sak patrine kuwi. Lah ngono takoki lha icir-iciranku dhewe. Oh, cara gadeg. Wong pancen dheke mbek kerjasama ke perhutani kok iso. Nek wis gedhe malah dititik ciri-cirane. Lah kaya ora eneng liyane Pak Dario. Wis pokoke wis kemplo lho kemplo. Greget wong akeh tapi yo wis. Ngatek kok wong misale ngono. Lah ngono wis di ngono ajare pas aku kok iciranku dek biyen tak titik. Wis ngono kuwi padune karo pas aku kok. Alah. Eglah. Oh, wis ora masuk Pak Dario. Jek mula lek gede-gede ngene ya. Iciranku, iciranku. Kacau. Pak Dario iki. Lah ngono ya. Wingi Pak Dario ya ngono. Ditutup engleh. Sawah rene. Terus mengatak kok. Lah gone desa iki kan jarene di kedhok jero iki ndi no? Jere wak cethek. Lah ndi? Lah matam to piye aku ya ngono. Sing dimaksud iki ora ngono ya Pak Dario. Sing dimaksud iki cethek jero iki lho, ngene iki lho. Sing wis gile sawah ini jenenge cethek. Lah nek suwene urung woh jenenge jero, maksudnya jarak lho, jarak antarane wohe pari mek siji mek sijine lho. Diterang ngono. Oh, apa saku? Pasaku. Gak ruwet ah ngono iki. Petek diledek tenan aku iki. Lah ngono ki jawab nek diarani jarake. Lah kok jarake edeke ngene to, Bos? Lah kok iso jarene jarak edeke ngene kok jere kacake adoh lho piye? Wong kuruk gang sakmene kok. Oh, wis ra gedeg. Petek Mbak Dario. Tapecus. Nggih. Maksude iki ngene lho ya. Lho, jarak iki lho. Iki lho wis awoh, lho iki lho wis awoh. Wis metu wae. Lah nek sing iki durung. Lah ngono ku lho sing diarani jero cetek kuwi. Lah ngono yo ijek jawab kok jare Pak Dario. Lah yo mbel wis pas ngono wae karep-karepe dhewe. Ora karep dhewe kok nganggo karepe bathuk emang ya ngono. Wis ayo mleh aku terus ngono wae. Cah ora gedeg kok. Ah pengeleh selang wong-wonge. Nah ngene iki tendang Dario ne sak pakane ya wis nglet dah.
Alhamdulillah paring dadi kersane ngalah muga-muga asli kathah barokah barokah kersane Allah amin ya rabbal alamin. Mari